Iki meneh jeneng ngopo rene-rene wae tak ditik. Bahasamu kok ora penakno wong iki meneh. Kaya aku arep njaluk-njaluk wae. Lah ya bener aku ki ndek utang kowe, tak saur-saur kae ndek iki bengi ndek esuk mau rene-rene iki ngopo ora kesel ngopo piye. Ora kesel wong kowe ndek tanggungan kok. Ya tak saur Lek. Nggo 200 lho. Bahasamu kok ora penak men. 200. Ngelingono pas nembung ya. Lek tulungono lek nyileh duite 200 penting tenan iki lek. Yen ra kowe sapa sing gelem nyileh aku, ha? Ya iya sih. Hah? Heeh. Ora kaya ngono ki lho. Tenangno, aku rene iki ora nagih utang. Aku ora enak ditenang ning kowe yakin sumpah. Iya ora sanggo sumpah-sumpah. Ora enak duwe. Aku rene ora nagih utang. Lha ngopo tusan? Lah aku rene iki justru malah arep ngeki kabar apik nggo kowe. Apa Lek? Utangmu sing karo aku 200.000 kuwi pas mbok sahur. Lunas. Elok apa niki? Wis dulurku tenan iki. Elok tenan. Lunaske ngono wis dulur. Seneng aku wis ngombe apa engko tak kei wis to tenang wae. Ora nek ngomong-ngomong nek kowe nek los men 200 mbok ikhlas ki bar itu rezeki apa bar itu warisan iki jan. Ora. Lho, itu apa Jan? Ngene. Piye Lek? Ceritane iki aku kan maning dukun. Heeh. Terus aku ki njaluk persugihan. Wih, Aku arep golek persugihan. Aku pengen langsung ndang sugih ngono kuwi. boleh. Kene iso nyilih duit kowe sing gedhe. Pesugihan iki kanggo tumbal lho. Ya ngerti no. Lah terus tumbale opo kuwi? Tumbale gampang aku sih entuk kok. Lho, kok cepet men? Iya, aku wis di pandangan lah syaratnya tumbal iki gampang banget karo dukune. Syaratnya napa, Mbah? Syaratnya gampang sing mbok tumbalke kuwi wong sing nggawa bondomu engko sing bakal dadi tumbal. Ngono kuwi sing nggawa bondoku bakal dadi tumbal. Sik Lek. Wong lagi nyoti utang. Oh, kok sik ta ora. Iki duwite kawono. Wis lunas wis sedulurno. ora Lek aja Lek, aja. Tak tambah 50 kilo. Jare ra ndit mau. Iki dite bojoku iki. Ora iki kawono. Tak tambahin. Wis iki ku. Ora. Iki yen perlu. Kowe tak utangi meneh. Ora. Aku asline sugih Lek. Ditku akeh. Oke, aku utang kuwi ku gaya. Mau gaya kok. Iki rasanya gaya ngono rasa mbok sahur. Ora. Yang perlu tak utangi meneh. Ora. Wah, aku ditku akeh tenan. Kuwi utang tak kei malah lho. Kowe malah ngutangnya. Oh, ditku akeh. Sabar. Ora iki wis tak lagi. Kowe bayi.